biasane bojleng bojleng iblis laknat mlakune jelek-jelegan. Banda-bandaku dewek, dunia-duniaku dewek, amal-amalku dewek. Kuwi omongane sinten? Buta. Padhepe menungsa, angger menungsa ana pengajian dijaluke urunan gawe rames ora gelem. Dhisik dijaluki nggo bayar son ora gelem. Pak, ana sing gelem tapi ning ati grundel, banda-bandane dhewek kok, dunia-dunyane dhewek kok. Nggo melu bayar teratak, berarti esi ketempelan watek buta. Di butane, Pak? Jadi malah ngacunge nyong. Wong wadon pancen lucu-lucu, ana sing kering, ana sing lembu ya jenderan nyong. Gamis kudung larang ya dituku, ana infak metune 2.000. Ya kae wonge ngajining kana ning kene ta lah kabu ning kene wonge nyah-nyoh kabeh